Mas Pajoy balike kapan to? Ya urung ngerti, Le. Lah, Tawang Sari niku atuh mboten. Ya lumayan adoh. Nek kalih Wonogokil? Ya adoh wono gokil no, Le. Oh. Nek numpak motor pirang jam, Pak? Ya kira-kira ki 40 menit ngantine sak jam, Le. Oh. Nek bensin 20.000 cukup berapa? Cukup. Oh. Ngapa to kok kowe iki teko ae lho? Berarti motor iki bensinnya irit, Pak. Kula niku jane kangen Mas Pajoy, Pak. Kangen tenan po arep banyol apa? Pak, kula iki serius. Aku yo kangen kok, Le. Lah, Mas Pajoy enten apa ta, Pak? Ya ora ngerti no, Le. Paling mutung bar tak nesoni. Nesoni pripun? Ya tak nesoni ndek iki kan gegeri ngejak ning sekaten. Kayak pas Pak Bugeng lagi nyambut gawe to. Wong kok gampang mutungan. Jenenge wateke wong ki ya dhewe-dhewe, Le. Ana sing watake kuwi gampang mutung. Ana sing watake kuwi cilik atine. Ana sing watake kuwi sabar. Ning yo nrimo. Ning yo ana sing watake atine gedhe. Jenengan kok serius banget to, Pak? Lah jare kowe ngejak serius. Ah, Lah, Tawang Sari niku gone sapa to, Pak? nggone Mas ibuke Mas Paijo. Berarti gone Pak Dene Mas Paijo. Betul. Wis yo, tak terke sekolah sik. Takon wae kowe iki. Sampai ini sedane ketemu karo Paijo ra, Mas? Ora. Wah, gara-gara kesuwan goleki Paijo dinas terus kata ya, Mas. Ayo. Kan sudah diterke Pak Bugeng lho, Mas. Kok Supratok ya? Apa ijo ning ndi? Mosok mangkat dhewe. Dene ora, Mas. Yuk. Wedange, Pak. Hmm. Dina iki sampean pengen dimasakke apa? Sae. Masake jangan gori gelem. Apa lombok ijo? Piye to? Jangan gori apa lombok ijo? Sae. Sak-sake. Wis tak masake lombok ijo ya. Sampean iki ngopo to, Pak? Wah, tok ngono kuwi. Bayi. Sampean kenapa to, Pak? Mbok Joko bocah cilik ngono lho. Ditakoni malah wow. Apa? Pengen apa? Au mais. Hah? Au mais. Apa tuh mbok mau sing ketok? Karo manis. Ih, bang bayi, Pak. Oh, pengen naruh manis, cah bayi wae. Masalahnya ras terus sekaten. Lah wong yo bocah-bocah yo ora ning sing teko lho. Asalnya ndak njenjeni bocah-bocah. Bisa lae sampean setuju nek aku ngejak bocah-bocah. Masalahnya taren aku. Bisa lae sampean iki gelem dijak taren. Ih. Nyok. Pokoke karo manis. Wis ngongko mangkat ning sekaten, Pak. Bocah cah cilik ngono lho. Gah. Wong grebeke rampung lho. Kamane sekaten yo wis ra ditabuh. Ya pasar malamnya kan isih to. Ah, yo ora gayeng no. Butuh sampean lak tuku karo manis tok to. Ya karena nonton gamelan sekaten barang. Ya sing kok nyetel nang YouTube, akeh sing ngupload. Ki piye to, Bu? Esensine nonton gamelan sekaten kuwi kudu secara langsung. Ada mung kaya ngono kuwi mbok wis ngongokke dangdut ning radio. Ya wis,
Mongko tuku karo manis, digo mulih, dipangan karo ngokke dangdutan ning radio. Anak butuh manis-manis sih mbok wis ngrokoti gula Jawa wae. Ya sampean karepe piye to, Pak? Karepku kuwi tuku karo manis, karo nonton gamelan sekaten. Nah, ning gamelan sekaten wis ditabuh, Ding. Ya wis tuku karo manis wae no. Aning ngopo ra tuku karo manis? Ngomano gula Jawa kok. Ya sebelas. Dari masa apa, Bu? Saus randal. Bu, momen kok saya keten dereng ketok mriki to. Alah mbuh, wingi jare omong ngarep ngeterke imunisasi. Oh. Bu, niki gandeng garapane mboten pati akeh. Mengke kula tak pamit setengah hari nggih. Ya ning lungamu ngenteni momo nek wis tekan kene lho. Nggih. Lah arep neng ndi to, Dik? Ajeng teng Tawang Sari. Oh, nang gone maratuwamu. Nggih. Lah ini acara apa to, Dik? Ajeng methuk paijo, Bu. Lho. Metuk paijo. Lah sing rono iki kapan? Dik iki paijo ki rene lho marani sampean. Lah nggih wingi bar saking mriki terus mriko. Lah numpak apa? Oh iya ya. Numpak apa ya? Ngono, Mas. Oh, jebule pacar oleh Pak Dene to. Iya, Mas. Jang apa ki? Loh, Mas, kok wis bali? Wis kok. Gurune rapat. Oh, Piye? Enek info apa ki? iki lho, Mas, jarene Supra. Aja ning ngene Pak Dene ning Tawang Sari. Tawang Sari Sukoharjo. Iya, Mas. Kok dengaran ora biasane. Mboten kaya biasane pripun to, Bu? Ya dengaren wae. Kete esuk mau aku rung mbok gawe jengkel. Lah wong wingi-wingi digawe jengkel kula mangnesoni kok. Barang sakniki mboten digawe jengkel sedina kok nakoke. Kula gawe anyel sakniki pripun? Ora, stop. Hup. Dino iki aku ora pengen debat. Nggih, pun. Lah kok menang? Lah napa ken bengok-bengok? Ya ora. Lah nggih, menenge kok salah. Sik, Dik. Sampeyan ketoke kaya lagi mikir sesuatu ngono to. Mboten enten napa-napa, Bu. Enek apa to, Dik? Mbok ngomong wae. Sampeyan iki mbok aja serius-serius to. Wagu. Ora liburan kok ning ngene Pak Dene ngopo to, Bra? Mas Paijo ki ceritane lagi mutung, Mas. Untung gara-gara apa? Mutung. Gara-gara Pak Bugeng dijak ning sekaten ora gelem, Mas. Mosok ngono tok ae mutung. Mergane lah ngejaki pas Pak Bukan lagi tandang gawe, Mas. Terus dinesoni, berarti mutung terus lunga. Oh, ngono to. Nggih, Bu. Mula niku kula niki mengke ajeng marani mriko. Yo nek sing sabar ya, Dik, ngadepi bocah. Yo kalau mongso bocah yo di manja. Ben ketok kasih sayange wong tuwa ning anak. Nggih, Bu. Kula nggih ngakoni salah kok. Mergane akhir-akhir niki kula terlalu cuek kalih Paijo, Bu. Ning pripun melih, wong kula ngeten niki nggih, kula rewangi nyambut gawe, golek duit. Ning ra rungo nggih. Nggur dienggo kebutuhan kula kalih Paijo to. Iya, Dik, aku ki yo wis tau ngalami kaya ngono kuwi. Nyambut gawe nganti ora gagas anak. Ning nek ora nyambut gawe, yo ora iso urip. Sing sabar ya, Dik. Nggih, Bu. Ngeten iki saged kula nggih introspeksi diri, Bu. Supaya mboten nglakoni kesalahan yang sama. Nek kula duwe salah, nyuwun ngapunten nggih, Bu.
Mbok rasa serius-serius ngono kuwi to, Dik. Nyedi-nyedi. Oh mulane ini Pak Bukang ngomong ngono kae karo awak dhewe. Berarti Pak Joy asine melek tenan karo dolanane awak dhewe sing tuku ning sekaten. Yo Mas, umpama dekne dhewe iso nemokne paijo. Jadiane ora kaya ngene iki. Masake Pak Joy ta. Nah, terus awake dhewe kudu piye, Mas? Ya awak dhewe kudu ngerih-ngerih Pak Jo ben ra mutung. Terus carane piye Mas?